مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أمن تذكر جيران بذي سلم مزنت دمعا جرى من مقلة بدمي. أم هبت الريح من تلقائك كاذمة aja sampai wis mati kafir ndaru hakikate mboten semerah. Orang dalam keadaan mau mati ku sing dihadapi sangat berat koyo ngeten iki. Arep panjen jawab setan sing panggil opo bae. Wong bareng pas iki. Bareng pas iki ta ilaha illallah kene nuntun Isa ibnul kene la ilaha illallah kono la ilaha mandek. Gak ana bengi. Nanti ada Allah. Saya untung-untung lek mana. Napa? Wis jawab la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wis. Wis muring ngono sampean wis aja omong-omong mana wis. Nggih. Bapak wong sekarat iku berat akhir ngomong mana kok balik-balik ae. Kok nafsu ngomong liya basa. Nggih. Tapi napa? Man man akhiru kalamihi la ilaha illallah daqolal jannah. Wonten. Dila wis mari dituntun nang sampean gelem muni meneng wis kecuali kok mari ngomong liya tuntunan maneh luwih tak ngomong liya jene cok la ilaha illallah la ilaha illallah berat wong kate mati niku wong kate mati niku ber wabu nggih ndak ada bedanya sing karo katu ditembak ini kompeten sembarangan ini wis bejo-bejone sing beto iman ning kuwi nggih di Quran niku tatanazzalu alaihimul malaikatu alla taqafu wala tahzanu abshiru bil jannatil lati kuntum eko. Jadi wong mukmin niku ditekani malaikat dihibur duduk oleh ndak loro ya perlu dihibur ning pindoan ngoten lho nggih. Kacau sampai ndelok pola yo oh, masih wong kafir ya matine ya ngono. Siji. Nggih. Wa la hadza lan ing atas iki la cerita al khabaru tawe no hadis. Ya, sesuai karo cerita niki ana hadis e. Ruwiya kang diriwayatno apa sih kho hadzal khabar an Mansur bin Ammar saking Mansur bin Ammar. Kola nanti kau sopo Mansur bin Ammar ida dana indal nalikan wis par kopo mautul abdi mati nih kau kok. Kau sama mau kau bagi sopo si abet halahu ing tingkai abet ala kom satin ing atasi limo dari siji khobar nih. Oke. Okay. Khobar nih kadang kita mboten mesti hadis kadang asar yo masuk khobar lek hadis mesti khobar lek khobar durung mesti hadis, ngoten. Eh, jadi kadangkala khobar itu memang daunnya kanjeng Nabi, kadangkala memang itu daunnya sahabat. Kadang diarani asar ya. Jadi Mansur bin Ammar lei seorang hamba yang sudah mendekati mati itu keadaan dia dibagi menjadi lima. Al malu utawi limo rupane limo iku al malu utawi bondo iku lil warasati siji harta ahli waris wis nggih harta sing nek diwaris lek bojo ra kena diwaris dirapi nggih ilang kabeh ana ana wong omah cok api ana lipe mati kok ndak pantes wonten nggih sing gedhe-gedhe iki kok enak nggih soro-soro baca kepada orang suge, orang mati, itu enom, gak loro bisa. Makan enak-enak. Ya. Jadi komentari orang, iya anjani kumulaan, tak duwe, orang
pada anu tak mampu akhirnya loro anu mati ali kabeh nang Gusti Allah ya bareng sing suki obate wis pantet anu sembarang ngono ya tengah-tengah olahraga marang geblak marang mati ngono sih tak kebuka lek sing mateni niku hakikate Gusti ndelopo ndelok sehat ndelok suki ndelok melarat. Ganti komentar yo nopo. Wong tiyang de mriki wonten biyen kula. Kito anake wis alhamdulillah nyambut gawe kabeh. Awakku saiki sehat, mari periksano anakku. Ha, gula darah mudun ngene mudun normal aku. Mari crito ngoten meneh geblak ceding. Mati. Ya opo lek mati disehatno dhisik nang Gusti Allah. Lah dilarang. Mangane jangan tertipu. Awak iki sering tertipu kowe kaya-kaya wis tak kira mati. Oke. Iki hartae te ahli waruhu utawi ruhe iku limalakil maut, keduwene malaikat maut. Rohe diambil malaikat maut. Loro. Nomor 3 walahmu utawi daginge iku liduti keduwene ular. Lambe dhewe kubur mati daging kula sampean dipangan sing ganteng. Eh sing kramat. Wah sing ayu. Waneh menungkon. Sampean lho nek arep dilewan ayu ya. Nek mati sapa kate gelem nyethik. Tunggone ana 3 dina ae lah mlembung. Ambungen. Sapa gelem? Apa sebenarnya nek? Lha sik ana nyawa iki kok iso? Awak iku iso gak mampu iso masyaallah iso wuti tapi lu ditinggal nyowo awak iku kok rusak aneh mbok aneh sangat aneh le wong iku masih wis ayu masih ganteng le mati iku medekno sapa gelem nunggoni ae diwian dreamation metiti ngoten. Dagingnya dipangan apa? Ular. Makanya kula enggak ada daerah di Jogja niku. Rayate minduan kula ya Zainal Abidin Pak Yasin iki seberapa? Ipine Mbah Ali Pasu. Niku kurus sangat, kurus sangat. Dahar niku Masya Allah. Kerupuk niku lho. Lek iwak kerupuk, kerupuk ditugel, setugel. Dahar niku kerupuk niku setugel. Kula kerupuk entek sak wadah kan nggih. Ya Allah. Dahar ini tahu akhir-akhir ini ku boten purun dahar sing ana nyawane iwak-iwak sing ana nyawane sebagian wong sufi niku tasawuf niku ngoten oke okay. Olahe iwak ana nyawa iku ndongakno awake iki tukang ndongakno aku mosok ati tak pangan kalau yo dipangan boten napa-napa nggih okay. Kok purung sampean iki mayoren wak klothok tak gelem kabeh iki belaen iki nanti turu sangat akhirnya oleh waktu sakit niku kengken dahar mawon kengken sing enak ngoten karo pecik sehat enggak ini wis dagingku bentek engko aku lek mati ulere cek kecelik jare ulere cek kecel ga iso mangan aku ayo dadi sampe saiki sing mangan enak-enak ngelemokno iku ya bakal ngelemokno ular itu, ayo kau, aduh mangan enak-enak, lemu, enak jari ular itu. Iki cocok iki jari, yang kuru-kuru itu pegal ular itu. Iku ya Zainal kota, benwis, daging kunte ora apa-apa. Aku mulai mati ular itu ben kecelik. Ya macam-macam kota niku. Menaiki Hamid kan nanti dirasani ya Hamid itu rotok sehat, lemu pakaiannya saya. Iku wonten sing ngrasani di hati ini. Romo Yai ini kok cek lemu nih, pakaiannya api-api. Banyak wali, jauh nang Hamid. Aku ini dia ini wong kota, lek kekuruan pakaiannya elek-elek tambah diremeno, takkan kurang mangan kok dia ini jadi ini. Nanti nopo sing hali ae sing dadi napa tingkae di atine ngene iku tujuane tapi
nah, iki. Kok sampean boleh aku cerita wong guru ana ki lemu sama nilono yo enggak. Niku niku niate dhewe dhewe. Nggih. Wal azmu tawik apa belunge kulit robi ke duwe tanah. Belunge wis tanah arah apa? Ular ke arep. Nggih. Tapi nggih ajur wan nafsu apa iku? Wa nafsu na ya bla ghairu adbid nabi wa masyahidun balian wala nabi. Nggih. Awak iki kabeh ajur nggih ila adbid nabi kecuali tulang ekor. Tulang ekor. Tulang ekor niku besok balik cukul kula kali sampean, Mas. Nggih. Dadi aja dhewe kok lawa. Lawa iki kok iso kanti tangi mana iku mati. Lah biyen kula kali sampean iki rupa apa kok moro lahir iku rupa hal atala lisani hinum minadh-dhahri lam yakun syai'an madhkura. Bukankah telah datang masa kepada manusia itu yang ketika masa itu dia tidak sebut apa-apa. Kula sadulunge taun 70 ana nyebut-nyebut kula. Nah, ana wong kula durung lahir. Kok iso moro lahir? Lek kate ndak mungkin ta lek wis mati terus kate dibalek maneh kate ndak mungkin. Koyo iso. Jelas logikae nemen iso. Dadi napa ajbudanab niku bakale balik. Nggih. Makane kan lek wong wong wali niku macem-macem kan ana sing jasate dikubur ilang. Iku muksa lek jare wong Jawa muksa. Mriki niku singen sing muksa niku termasuk Pak Trunajaya, Pangeran Trunajaya. Iku dikubur sak kuburane ical. Pangeran Trunajaya Madura niku nggih sing anti Belanda niku sampai nyerang Mataram. Nggih, termasuk koncone niku nggih napa? Apa Untung Surapati. Surapati niku seto nggih disembunyikan. Kowe nang London niku kiai-kiai kabeh niku napa mawon pejuang biyen lek nentang Belanda. Mati ku disengeto kubur. Lek disengeto dikeduk. Dikeduk nang wong-wong ku ditugel ndase diserano nang Londo ya oleh hadi. Kata mung mriki tirose ceritane waktu ngubur Ki Mas Hadi niku sing ditembak Belanda nang Pleret niku. Kuwi ku angel mendhet niku. Sarane wonten di Seladi mriki. Niku ipare Ki Muhammad Dubada, Ki Mas Hadi. Sedo ditembak Londo umur 36 sik gagah-gagahe. Bareng Ki Abdul Jalil itu Ki. Kepeng Londo digawa nang pabrik Britek niku sing nggene Belanda. Niku ditandang dipadili mboten saged makan. Apa-apa. Dadi ana sing ngandani, nggih. Londo Dasireng niku sing tukang ngandani. Kengken tembak budubure. Dadi pedil pucuk pedil dilebokno nang dubure baru ditem. Yo napa, Pak, loro ya. Sampai saat ini kita sih wonten rasuane sing didamel sedo Kiai Mas Hadi. Wonten keti-keti ini barang. Jadi ono sing mukso, ono sing wuto tapi sik telas, ono sing wuto tapi garing. Nah, koyo perang Uhud golongane sing Sayyidina Hamzah niku catune pancet jelelet getine niku basik mengalir. Nanti waktu oleh 40 tahun atau 70 tahun Uhud niku dikeduk di saluran air ketepaan kenging sugune Sayyidina Hamzah Pajul mengalir ta sih Sayyidina Umar. Jadi kaya wong urip pancet ana sing garing iku tingkatan pata rendah sing anu balahya lan daruzikun kene iku tetep awake sehat darahnya masih mengalir. Ya. Imam Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman Juzuli sing ngarang dalil khairat niku teles pancet. Selirane niku 70 tahun dipindah niku pancet foto. Nggih, dicak-dicak cukurane niki rambutnya nggih rada cukul titik-titik ngoten. Nggih. Dadi darah niku dipenak ngeten
dibalik ngeten nggih ya. Ngeten putih dibalik ada aliran darah. Iku. Ati wa nafsu ya bla ghairu adbidana. Wa masyahidun balian wala nabi. Lek wong mati syahid utawa nabi ka iso jasate akhir. Termasuk sing mukso ilang jasate niku Sayyid Ali Lalean. Kediri niku. Sayyid Ali Lalean ki Demang 2. Niku Demang niku napa le sakniki? Camat ha nggih. Camat nggih. Camat Kediri. Bin Demang 1, Bin Pangeran Wiroasmoro. Ana setono gedhong, yen kula kalian nate ziarah nang setono gedhong di Kediri. Wiroasmoro niku putrane Raden Mukmin. Raden Mukmin niku Pangeran Prawoto. Putrane Sunan Trenggono. Sunan Trenggono putrane Raden Patah. Gerwane Raden Patah namine Syarifah Murtosiyah binti Sunan Ampel. Turunane Sunan Ampel teko wae. Itu celuk Sayyid lho masuk di Jawa. Sayyid Ali Lalian. Sarane ana Kediri. Lu niku singen pesareane wonten Desa Merican. Desa Merican Kecamatan Mojoroto menapa salah. Napa Kediri, Kabupaten Kediri. Niku wonten celake alirane Sungai Bran. Kebetulan Belanda waktu niku kate nggawe pabrik gula merica. Panakanan desane Desa Merican. Kate nggawe pabrik. Mari wis anu butuh aliran air, kan ngoten nah. Kayak tebu butuh aliran air, maka harus gawe napa? Saluran air kayak dam. Lho begitu dikeduk terakhir wis metu, tuk ana makam. Kene iku makame Sayyid Ali Lalean. Tiga mriku. Ki Ageng Tukum niku santrine, terus putrane namine Ki Abdullah Mursyad. Abdullah Mursyad niku gak ada putra namine Ki Ageng Besari. Madiun Ki Ageng Besari duwe putra Kiai Muhammad Besari. Maca apa pono kulo sampean nate singen taun 2016. Muhammad Besari putri duwe putra jenenge Kasan Ilyas, Kasan Ilyas duwe putra Kasan Besar. Iki Kasan Besari sing dadi apa moro tuane Pangeran Dipono. Niku Sayyid Ali Lalean niku gak kenek wakila didoser mboten kingi. Makami didoser mboten kingi. Akhire londo jaluk golek-golek kiai. Londo niku pinter, Pak. Kalau wis anu lendek-lendek, golek kiai. Artine percaya iki golek wong pinter iki ngene opo. Wong ngono isi khoro kenek ndak dile makami. Boleh didoser mboten nggih? Kira-kira tahun 1900. Waktu meniku wonten Mbah Manap Lirboyo, tapi dereng terkenal sing terkenal waktu niku Mbah Makruf Dunglu. Mbah Makruf Dunglu niku dongone masyaallah. Nggih. Dongone masyaallah. Gak repot-repot sampe lek medhayen nang anu masih kereng kayak rokok ngono nae. Ya senengane rokokan. Lali niku. Nggih. Nanti diboyoki teng Mbah Manap niku, Mbah Manap Lirboyo. Kancen pripian, podo-podo dadi mantune Ki Soleh Banjar mulai rokok anenan. Kang, sampai ane lu kang, lambe tak tumang. Lambe apa tuh? Rokokan. Awakmu mosok ngerti tanap dari. Iki lo aku iki beda. No antara ini wong karo wedus. Mbak mana buatan rokok? Lah wedhus aja rokok anap jare ne lek wedhus ora kanyer. Kalah, Pak. Dadi wong wali ne nggih guyon nggih. Mbah Manap niku karepe moyoi sampeyan niku lambe tak tumang. Meneng ana aku ki mbedakno tok antare menungso karo wedhus jare. Kok ndak rokokan yo jare ne. Ini rokokan niku menungso. Nek ndak rokokan yo mirip-mirip wedhus jare. Iki lek saya wani kula ndak apa-apa. Elial niku lho diseneni kowe. Dadi wali niku ngono. Nggih. Wali sing jajar terus niku sing ngen Mbah Makruf, Mbah Manap, Mbah Abu Bakar, Mbah Bakar Bandar Kidul. Nggih.
Ini kuasa Allah. Terus wiritan di dewe-dewe. Lek Mbah Manap niki seneng maca wirit-wiritan. Wiritan wis macam-macam bisik-bisik. Mbah Abu Bakar senengane anu selawat. Mbah Ma'ruf niku senengane salat. Dadi lek numpak sing numpak dokar nuwun salat sunat tok Mbah Ma'ruf niku. Dadi tidak pati ngomong, sing siji wiritan tok, sing siji selawatan tok, sing siji sholat. Coba kalau kali sampean sak montor lagi. Waduh, sing disetel dangdut, panganan sembarang gak ayem. Lenggah ini ku tetep istiqomah. Dia undang wong telu. Sing longgo dek tengah niku Mbah Manap, sing arah tengen niku Mbah Ma'ruf, arah kiro awal kiwa niku Mbah Abu Bakar. Niku longgo dek montor yang ngono, longgo dek undangan yang ngono. Loh, sampai sedon ini ku ngoten. Sampai delok sampai lek telu boyo. Mbah Manap niku sedone pas wonten ngarepe pengimaman besareane. Ngarepe pengimah ana tengah. Lah Mbah Ma'ruf ana dong lho, ana kanane pengimah pengimaman. Mbah Abu Bakar niku de bandar kidul ana kiwane pengimah. Sampai sedone niku liyane ki harus gelok niku wali. Iki biyen lek lungo mesti bareng. Mbah Manap di tengah, Mbah so, Mbah Abu Bakar kiwa, Mbah Ma'ruf teng tengah. Saya ki sedoi pancet lon. Mbah Manap pas onok tengah ibu imaman. Ini gue buatan diatur lo. Mbah Ma'ruf onok kiw ketengah ibu imaman. Mbah Abu Bakar onok kana arti kiwone ibu imam. Nanti halia ya dewi dewi. Jadi gue mau poyo ane wali ya lucu. Gue iswain jawab diarani. Tambahan gue ngudut aja deh nih. Lambe ta tumang rene. Lah aku rokokane ya beda noto antara menungso karo wedhus senap jare. Iki sora iki sing ngaram-ngaram no rokok kena iki. Saya kan awal niku wali sing seneng rokokan. Malah napa Yai As'ad niku ketika di kengken ngeterakan tongkat nang Mbah Hasyim Asy'ari cangoni ya dikai rokok. Iki go rokok nang anu. Rokok li, rokok. Gih, nemen balan nama rokokan kayak holil niku. Wonten kula gak ada syair di sampean. Mulai danok dalil sing sore di Al Quran, danok dalil sing sore teko. Antis kok diharam haram no jari. Emang niku wali niku ulama lewis kadung beda pendapat jari Sayyid Muhammad Maliki. Kaya wetan karo kulon. Sampean gabung dong, akhirnya kene. Wis jenis. Ada cerita apa bang Re? Merican, ge. Akhirnya Londo ni ngongkon wong. Boleh orang wong pinter ni. Waktu yang terkenal Mbah Ma'ruf, terus keidahlan, abai keidahlan jampes, abai kiai Islam, wali gede-gede. Yang setunggal nopo kiai Adia gula supi, tiga pokoknya. Ge, tiga. Dikengkan istiqoroh, gelem dak pesarean gue dilihat. Ngoten wae wali istikharah. Mbah berapa hari akhirnya sama dari tiga aulia niki sama bahwa mau dipindah. Gelem dipindah. Diketuk, Pak. Diketuk. Makame Sayyid Ali Lalian niku mboten wonten jasate. Cuma ana jantunge. Kaya gaji ana jantunge obat terus ngene. Kapan-kapan tak ajak sampean nangkon. Ana Badal Kidul, pesanan Badal Kidul. Kediri. Desa Badal Kidul Kecamatan Nopo. Dadi obah, kari jantunge tok kok gaji ngono, obah. Ah, niku dipendhet. Diistikharah male teng kiai tiga niki. Carane ya apa? Jalur dipindah dene diistikharah male. Anu. Kok ngenggeno gethek. Kongkon gak enok ya? Ya kan pikir lepen, lepen apa no? Apa? Apa? Berantas. Oke. Okay. Kok gak enok gede itu? Engkau gede itu Melayu nandi mandek dendi iku gene pesareane Sayyid Ali Malaya. Wong wong lek wali bal ahya un inda rabbihim yur. Mantun dikek enok gede. Dicekek ndukur gede. Mboten klenyut gede iki Melayu mendukung. Mboten ikut arus derase kali berantas. Kali berantas iku mlayu ngalor iku mlayu ngidul mendukung. Nggih. Ah,
Karo ngono mandek minggir, nek niku lah dikubur. Mangkane dijenengi biyen desane iku Badal Kidul, saiki dijenengi Badal Nambangan. Polahe Sayyid Ali Lalean niku nambah. Melok ge gene. Karo mangoten niku akeh, cuma wong Jawa ndak pati crito wae. Ku anak putune isin kadang-kadang crito. Nggih. Sama nak percaya, ayo lek katene ziaro. Ono Badal nambah nambangan. Nggih. Ah, dadi dipindah iku. No, pose kecamatan nopo supir. Oh, ku Badal nambangan. Pokoknya kecamatan Mojoroto supir. Nah di luwe, kecamatan ada di luwe, Kabupaten Kediri. Ku Sayyid Ali Lalean. Lembae wonten nek setono gedung. Di nonton tundi kumang rek siji ayo dibagi hartane untuk ahli waris, ruhi ke malaikat maut, daginge kanggo uler, belunge tulange kanggo ta wal hasanatu utawi biro-biro kebagusan iku lil khosmai. Nggih. Keduwene apa musuh. Nggih. Musuh was syaitanu utawi setan ikulisal bil imani kanggune ngerusak iman malil warosa ruh lil muluk lahum lidut wal azbu lidurab wal hasanatil kusopa. Nah dari setan si setan itu pancen urusannya katanya ngilangi imani menungso ini ake barengnya di nerok kebagusan kula sampean iki disediakno nang musuh. Sopo sing tahu kula ilokaken kali sampean? Sopo sing tahu dirasani? Iki ayo Joko, ndo, Joko kebagusan. Nggih. Lalek kula sampean iki lewe dak duwe kebagusan, akeh salah nang wong. Niku ana apa? Salah wong iki dijogok dikekno kula sampe. Wah, iki sing repot iki. Bangkrut pokoke. Lah niki jadi kebagusan kula sampeyan niku sing akeh wis ojo ke akeh nyalahi wong. Akhirnya disetorno nang malaikat, setorno wong liya. Iku lek diterima, lek diterima yo nopo. Insyaallah, nggih. Tuma kala moko kari-kari ngucap sapa si Mansur bin Amar indah balamono budalan sepual waris du ahli waris bil mali kelawan oleh harta ya juzu mau kewenang apa sih ahli waris mah perkara donya kok kena ahli waris ya tidak apa-apa wis ngono lho iku tidak apa-apa wa in dhahaba malakul mauti lamono budalan sapa malakul mauti malaikat mabdiru kelawan goro ya juz mau kewenang apa sih malakal mauti ya tidak apa-apa wis roh digo malaikat maut tidak apa-apa. Wa in dhahaba lan lamono budalan sapa adudu ular bilahmi kelawan mangan daging ya jus oleh mangane daging kok dipangan ular silahkan wis karo daging kate gawe apa ya nek daging mangan kok bosok yo mambu. Wa in dhahaba al khosma'u bil hasanat ya jus umpamane kebagusan iki didumduno nang musuh sing tahu awak iki ngrasani ngilokno ngampleng sapa-sapa. Ya laita syaitona la yadhabu bil iman. Duh, muga-muga setan iku la yadhabu orang gawa ora budal mo setan bil imani kelawan nyabut iman indal mauti ing dalem nalikane mati. Tapi ojo sampe iman iki dijukuk nang setan. Harta jene, nyawa jene. Mayit dak mutu, dak apa-apa dipangan. Eh, kalau kalau sampean tidak butuh masih tidak popo. Kebagusan yang kok didum-dum nonanganu tidak popo. Cuma iman kok itu. Iman ojo sampai job. Maka nonton dawo babe. Wong saya mati nggak wong iman itu. Lagi seksual itu buatan rasa loro pak. Lagi seksual buatan rasa loro. Dicukup pra nopo eh. Ono kan uang kadang apa indra rasa lara iku ono sing ilang kan ono sampe uang nate dek kula ningali TV uang Jerman dirisi dhewe kalau saking hebati iman ngoten
Ya nopo wong iman niku terpatri kalimat la ilaha illallah Muhammadur. Lho kabeh iki nek Gusti Allah. Tak mungkin wong neraka sing gawe Gusti Allah. Lek wis iki la ilaha illallah kate ngobong. Kate ngobong. Gak kira wedi. Cuma kula kali sampeyan sing karepe wedi nang neraka. Lah mau wedi nang neraka. Wedi nang Gusti. Ceket nang Gusti Allah di atine. Ndak wani neraka. Kalau sing wani. Nang kabeh tak Gusti Allah. Ngoten. Gak apa-apa, tapi juga sampai setan gawa iman lek mati fa innahu maka sedune kelakuan iku yakunu ana apa se iman lek setan gawa iman mang iku firakon pisa minad dini saking aga. Waduh lek iman dicukup setan itu berarti kita sudah lepas dari aga. Fa inna firakor ruhi maka setuhune pisai rulil jasati maring jasad iku gawiru firaki rabbi duduk pisah karo pengeran. Lek roh iku digo malaikat maut, roh iku pisah teko jasad. Kita itu ndak bisa dengan Allah, gak bisa. Tapi lek wis iman sing digo setan, pisah kita dengan Allah. Kate duwe apa? Lek wis Allah ndak duwe, kate duwe apa? Ma wajada man faqidaka. Jadi ini Imam Ibnu Athaillah. Uang lek pun atine mboten wonten panjenengan Gusti. Uang itu dhewe apa? Ndak dhewe apa-apa. Man faqida man wajadaka. Ma faqida man. Terus lek uang niku atine wonten iman dhumateng panjenengan, ceket di atine. Kehilangan apa? Gak kehilangan apa? Roh ilang, duduk kehilangan. Harta hilang, duduk kehilangan. Tapi lewis iman sing ilan wal iya dubil entek wis fa innahu mukastuhune firaku rabbi iku firakun arang pisah la yudriku kang ora bisa nyusuli sapa hadunung sijae budahu ing adoe firak wa khasaratahu lan ing rugine apa firak budahu ing adoe apa firak wa khasaratu lan ing apa khasara iku rugine pira ya. Dadi lek wong kehilangan iman iku berarti pisah dari agama, lek pisah dari agama berarti pisah teko Gusti Allah. Lek wis ana wong pisah teko Gusti Allah, sapa sing kate nyedhek namane nang Gusti Allah? Rugi betul. Nah niku lho adilan delok niki panjenengan iman niku wis iman niku ya apa ya apa nikmat sing paling nomor 1 niku sing kula kali sampean boten nate nyadari oleh kobo apa sak menika kabeh padha duwe iman ya, cuma sing beda sing kabeh bojo mek ngono tok kaya Udin niku sing beda iku ndak ganteng, sing beda iku ndak sugih, sangkano niku ndak oleh nik ndak ngreken lek iman niku nikmat sing paling luar. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'al barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna bi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim bitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudhu ilayya inna hajat ilayhi walatum sini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudhu ilayya inna hajat ilayhi walatum sini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani wardudhu ilayya inna hajat ilayhi walatum sini ya rabbal alamin.
Sallil maqasidana wa ufir lana.